Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Masih Channel. Ceritanya di pagi hari ini aku ngonten maneh kok seraketang mbuh iku kontene seperti apa. Yang penting absen. Nah, ini aku lagi neng tukang sayur. Karena aku hari ini kepengen masak apa ya, dino iki koyone aku arep masak sop guys untuk sang baby. Untuk sang baby aku masak sayur sop. Lauknya apa ini nanti? Lauknya adalah lele kemungkinan. Di sinilah posnya sayur sang besti. Kena ya meneng ngene iki wis rada sepi guys, mergo sing tak goleki ya sepine sik. Nak wisuk ki ruamene pol. Arep ngoceh ki mesti padha koplake. Ya, padha koplake, padha kucluke. Nek esuk-esuk ini padha mendem soalnya. Para mak-mak ki mendem kabeh. Ya ngene iki ya karek wong sithik. Nah. Lho, kucinge apa mangan apa iku kucing. Kucinge mangan iwak apa mangan apa iku? Ah, awas. Oh, ora ana iwake. Gak ono. Jalan terlalu rame bos, nek esuk ngene iki. Di sini adalah rumahnya Geng Muji. Nah, oke. Lokasi rumah Geng Muji, bos. Nah, hari ini aku mau menyepil mamake. Siapakah gerangan pagi hari ini? Nah. Selamat pagi, Mae. Siapakah ini? Apakah kamu mengenal ini? Oh, ini adalah Mama Partika, ibunya Pak Tik Kulot. Nah, lagi apa, Mak? Lagi nete. Apa itu? Nasi? Bejola adang kok akeh men to, Mak? Berkat. Oh, berkat. Beras larang lho, Mak. Nek adang aja akeh-akeh, Mak. Gak tahu adang. Oh, gak tahu adang. Lah kok iso mepet sego, Mak? Berkat kok Nggone sapa, Pak? Pak Joko. Oh, kapan? Dek bengi. Oh, dek bengi. Berarti gak dimaem dek sore. Ya. Oh, lah bungkusannya apa iki? Langgae bakul tahu. Apa kuwi? Oh, ternyata Mae oleh kiriman utri jarene, guys. Heeh, kok ya pinter ngirimi utri pe gak duwe untu iku. Oh. Lah Putuku gak bocak. putune sik turu, Mak. Nek Yamin iki sik turu, Mak. Nek turu dikeloni ibuke. Iya, ngono. Lah iki nek wis garing dienggo apa, Mak? Pasakne picek ta. Gak digoreng ta, Mak? Gak duwe sing apik, Mak. Gak duwe. Mosok gak duwe sing maksude wis garing ora kudanan, nek mepe sik ora kudanan nek dhuwur ngono lho, kena embun maksude. Kan nek dipepe diumbar terus kan kena embun, kena nganu kan nek digoreng dipangan wong kan beracun, Mak. Ngono kan harusnya nek sore diangkat. Nah, aku pengen sing langsung diangkat ngono kuwi lho, Mak, tak goreng, Mak, arepan, Mak. Kok saiki ah? Gak enek, Mak. Enak saiki. Mosok, Mak? Duwe, Mak. Tenan iku, Mak. Yo. Aku pengen karak goreng, Mak. Heeh. Nah. Hari ini aku ngobrol sama Mak Partika. Ya, nah dino iki karo blonjo-blonjo neng pos iku mau. Mangkane
Aku tak sempat ngobrol karo Mak Partika. Digoreng kena. Oh kuwi. Alhamdulillah ternyata Aku apa? tak goreng. Hmm? Wis tak goreng tak kena sutik, tak panci. Oh, ngono. Ngono kan. Karak ngene iki ya langka ge sing enak dipangan ngene iki. Nek mepe karak kuwi harusnya nek sore diangkat, aja diumbar nang dhuwur gendeng. Nah, nek kanggo pitik gak masalah. Nek kanggo uwong ki kudu dientas. Ngono. Nah, iki dapat satu gorengan iki wisan. Oh. Alhamdulillah. Iki lho Pak Dik, aku njaluk karak iki nang nggone Ibu Epean iki lho. Tak jaluk iki karake. Yo, iki lho. Ya Pak Pen biyen kae kok jenengan nukokno Nggih. montor anake Didi apa tenan? Ya mbuh. Gak tahu saya. Nah. Pak Yamene kok wis sepi to, Mak? Sepi ta boleh. Lah ya bakule polarang duit ngono, Pak. Polarang duit, polarang apa, Mak? Wah. Duit iki jane akeh lho, Mak. Ya presidene ya. Lah ngono wong duit iki jane ya akeh neng bank tapi, Mak. Nah, ngono. Sepil dalam rumah. Wow. Sepil dalam rumah dulu, guys. Nah, oke. Iki lho oleh-oleh karak, Bos. Engko tekan omah langsung tak goreng. Engko sore dienggo gramehan. Tahu kata-kata gramehan apa, Mak? Nyamian. Oh, iya. Ternyata tahu nek wong kuno iku gramehan iku apa. Nah, gramehan itu adalah nyamian. Nek ning Sragen iku jenenge gramehan. Nek ning Jawa Timuran itu adalah nyamian. Bener. Nah, betul sekali. Oh, rame Bos, rame. Jalane mergo apa edak rata niki ngono. Edak rata. Ora gak rame. Nggonku ya dalan buntu ya ora rame ya, Mak. Dalan buntu soale ning Kiambang Residen kuwi gak iso, Mak, kon rame. Paling ya sing liwat ya para tangga-tangga tok. Tapi aku malah seneng, Mak. Ora berebeken. Ora berebeken ngono. Nah. Kene iki jam 12 bengi ya, Jen. Lho iso. Lah kene ya non-stop apa, Mak, dari 0 pagi sampai pagi lagi. Apa meneh sing gane ngetril iku, Mak. Wah. Iku kadang sampai krungu, Mak, teko nggonku lho, Mak. Masa? Iya. Weng. Wah, kayak nyawane loro aku ngono, Mak. Kae ngono lupi kae. Lah iya. Wah, tak anggap nyawane loro kae ngono. Nah. Apa antem enak. Nek moro rene jeguk kae, Mak. Tuman lho bocah kok. Jeguk kae. Gara tuman we. Apa antem. Weh. Tuk krungu ngono kae, Mak, teko nggonku. Pokoke nek kaya wong ngetril ngono kae iki. Krungu ae pokoke. Nah. Wis moro nggone Mbak Sri ya, kan? Enggak moro. Oh, nek moro rono nganggo dhuwit ya, Mak? Oh, tak kira mek mlaku tok ngono ya, Mak, nggih. Tak kira mek mlaku ngono tok ya, guys. Tibake jare make kowe kudu gawe dhuwit, Pak. Nah, tibake iki nek moro rono kudu nggo dhuwit, soalnya ya ora oleh utang. Gak oleh utang ya pateklik mergo bakule nek diutang ya bangkrut. Ya. Ora iso balekno mboke meneh. Ngono nek diutang kuwi. Nah. Aku mau pesen lele, Mak. Nang gone iki lho, lor kuwi lho. Oh iki. Jareku kono anu, mundo. Jare sapa sih anake? Wedok lho. Sing anake wedok. Lah sapa sing duwe anak cilik iku lho? Aku ya lali. Mbuh, Mak, aku ya lali ya, Mak. Warung galak lewat. Warung galak lewat, Bos. Warung galak tapi gong tau nyatek wong iki. Masa ta?
Bayo masa gak wani nyatek. Wah. Masa gak wani nyatek, guys. Lah ya warung galak, Bos, itu, Bos. Nah. Yeah. Ayo kita maju dulu. Ayo, ndang apa sing dikarepno? Golek tahu tapi renek. Oh, golek tahu tapi ora enak. Yo pinter nge TikTok. Mbak Sehe terus udah sampai Ngapain? Ngono. apa sih dia nak. Nah, Kita piye Mbak kene tahu Mbak. ya rasa tahu-tahunan. Nek wong anu Ya ganti sing tempe gembok apa piye ngono kok. Masa? Lah sapa ta? Oh. Itu adalah belanjaanku. Biasa posku nek esuk nang kene, Bos. Ngepos dhisik nang kene, Bos. Ngepos wong wedok itu penggane. udah ngepos. Udah mulai Kan penting. Sambel pikir keri, yang penting ngepos. Ibu rumah tangga teladan. Ya, sing penting iku ngepos. Sing penting ngepos, Bos. Bojone mati ora golek duit dhewe golek. Ya, sing golekno sapa jali? Penting ora mangan Apa iku? Lah, terancam apa iku? Terancam apa iku? mangan terancam. Lah wong parah. Terancam apa iku? Ya, Terancam. nek yahne ngedan, guys, ngedan. Pokoke nek wong mak-mak ki nek yahne ki ngedan kabeh pokoke. Wis to. Wis kabur kae, wis mbah apa sing anu ke mengke. Wes. Ki posku nek esuk wis nang kene iki. Pos. Nah. Ya pos kerdu, Bos. Ya wis cukup sak meneh wae, guys. Terima kasih yang sudah menonton video hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, komennya.